Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabarmu dina iki bocah-bocah? Padha sehat yo. Tak dongakno padha sehat kabeh. Yo sadurunge miwiti pasinaon sak banjure, kita wiwiti kanthi ndonga dhisik. Ndonga mulai. Amin. Saiki sinau bab tembang kreasi. Ana ing materi tembang kreasi kita sinaoni kanthi kompetensi dasar yaiku memahami struktur teks, unsur kebahasan, lan pesan moral tembang kreasi kanthi lisan lan tulis. Uga tujuan pasinaone yaiku siji ngidentifikasi struktur teks tembang kreasi kanthi lisan lan tulis. Tujuan pasinaon kaping loro ngklasifikasikake unsur kebahasan tembang kreasi kanthi lisan lan tulis. Tujuan pasinan sing katelu yaiku nyimpulake pesen moral tembang kreasi kanthi lisan lan tulis. Struktur teks tembang kreasi. Struktur teks lagu kreasi anyar iku lumrahe dumadi saka perangan, padha utawa bait. Cacahing padha ora mesti, bisa sapadha, rong padha, lan sak piturute, gumantung dawane lagu. Wondene struktur teks ing lagu kreasi bisa kaperang dadi loro, yaiku dumadi saka sapada utawa luwe lan dibaleni maneh anggone nembangake saka wiwitan nganti pungkasan. Loro, dumadi saka rong pada utawa luwe kanthi baleni nembangake maneh ing pada pungkasan, yaiku ing bagian refren utawa dicekak ref. Tembang kreasi anyar. Beda karo tembang mocopat. Tembang kreasi ora kaiket guru gotro, guru lagu, lan guru wilangan. Pamilihe tembung ing tembang kreasi kudu sing trep, mentes lan mantesi. Wirama utawa lagune biasa asring runtut, yaiku asring ana runtute aksara swara utawa vokal. Sastra utawa konsonan lan wanda utawa suku kata utawa runtut tetembungane. Ayo dideleng. Manut bagan, struktur teks lagu kreasi kaperang dadi loro. Siji dumadi saka sapada utawa luweh lan dibaleni maneh anggone nembangake saka wiwitan nganti pungkasan. Sing kaloro dumadi saka rong pada utawa luwe kanthi baleni nembangake maneh ing pada pungkasan, yaiku bagian refren utawa biasa dicekak ref. Unsur-unsur kebahasan teks lagu kreasi. Pamilihe tembung sing trep, mentes lan mantesi ing teks lagu kreasi. Tetembungan kang digunakake ing lagu kreasi lumrahe awujud tembung saroja, tembung entar, tembung dasanama, tembung garba, lan sapanunggalane. Runtuting aksara swara utawa vokal, sastra utawa konsonan, wanda utawa suku kata utawa tetembungane kang awujud purwakanthi. Basa rinengga iku jinise maneka warna, kayata siji tembung saroja yen ana ing basa Indonesia diarani padan kata. Yaiku tembung loro utawa luwe kang padha utawa meh padha tegese dienggo bebarengan kanggo mbangetake surasane. Tuladane Edi Peni, Gaga Prakoso, Kerto Raharjo, Subo Sito, lan sapanunggale. Sing keloro ana tembung entar, yen ing basa Indonesia diarani kata kiasan, yaiku tembung kang tegese ora salugune utawa ora sawantahe utawa maknane ora sakbenere. Yen ana ing basa Indonesia diarani bermakna kiasan. Tuladane dawa tangane, gedhe endase, tipis lambene, dawa ususe, lan sakpanunggale. Sing katelu ana tembung dasanama, yaiku
tembung kang duweni teges padha utawa sinonim. Tuladane srengenge kuwi padha jenenge karo Arko, Aruna, Surya, Baskara, Bagaskara, Bagaspati, Radite, lan sak panunggale. Rembulan kuwi jenenge padha karo Badra, Basanta, Candra, Sitoresmi, Sitengsu, Sasongko, lan sak panunggale. Lintang kuwi padha karo Kartika, Sasa, Sudama, Taranggana, Wintang, lan sak panunggale. Sing kepapat ana tembung garba utawa ana ing basa Indonesia diarani persanjian. Yaiku tembung loro utawa luwih sing digandeng dadi siji sarana nyuda cacahe wandane. Gunane tembung garba yaiku kanggo ngringkes tembung-tembung ing ukara lan kanggo nyocokake cacahe wanda ing tembang. Tuladane ana ing dadi aneng, jiwa angga dadi jiwangga, sarwa endah dadi sarwenda. Sing kalima yaiku Purwakanthi. Purwakanthi yaiku gandenge swara utawa ana ing basa Indonesia diarani vokal. Utawa sastra yen ana ing basa Indonesia diarani konsonan. Utawa wanda yen ana ing basa Indonesia diarani suku kata. Sing manggon ing buri karo sing wis kasebut ing ngarep. Purwakanthi kaperang dadi telu yaiku Purwakanthi guru swara, Purwakanthi guru sastra, lan Purwakanthi guru basa utawa lumaksita. Sing diarani Purwakanthi guru swara yaiku gandenge swara utawa vokal sing manggon ing buri karo sing wis kasebut ing ngarep. Tuladane bocah bodho, longa lungo, kaya kebo. Nah, kuwi tuladane Purwakanthi guru swara emang kono. Purwakanthi guru sastra yaiku gandenge sastra utawa konsonan sing manggon ing buri karo sing wis kasebut ing ngarep. Tuladane toto titi tatas titis. Nah, kaya mengkono. Purwakanthi guru basa utawa lumaksita yaiku Purwakanthi kang awawaton rujuk ing wanda pungkasan gotra ngarep karo wanda wiwitan gotra sing buri. Tuladane kolek priya priyagung anjani putra. Kaya mengkono. Saiki rungokke tuladane tembang kreasi, yaiku ana irah-irahan tembang kreasi Blitar sing kacipta dening Anjarani. Dirungokke nggih. Thank you.
Saka mangerteni unsur kebasan ing lagu kreasi Blitar ing dhuwur mau, gatekna tuladha ukara-ukara ing ngisor iki. Siji, Blitar kutha cilik kang kawentar. Edipeni Gunung Kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Keterangan angka siji ku mau, ing ukara nomor siji, tembung kang kacithak miring yaiku Blitar lan kawentar nggunakake basa rinengga kang kalebu jenising purwakanthi guru swara. Katerangan kapindho. Ing ukara nomor loro, tembung kang kacithak miring yaiku edipeni lan ngayomi. Tembung edipeni kalebu golongane basa rinengga. Tembung saroja. Wontene ing antarane edipeni lan ngayomi nggunakake basa rinengga kang kalebu jinising purwakanthi guru swara. Katerangan katelu. Ing ukara nomor telu, tembung kang kacithak miring yaiku Blitar lan gempar nggunakake basa rinengga kang kalebu jinising purwakanthi guru swara. Saiki sinau piye carane bisa nyimpulake utawa dudutan pesen moral teks tembang kreasi. Nemokake pesen moral kang kinandhut ing teks tembang kreasi kanthi irah-irahan Blitar. Pesen moral ing tembang kreasi kasebut bisa dijupuk ing saben pada. Tuladhane ana ing pada siji utawa bait siji, nggih. Blitar kutha cilik sing kawentar. Edipeni Gunung Kelut sing ayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Pesen morale, kutha Blitar kawentar amerga ing kutha iku nate dumadi prastawa heroik utawa kepahlawanan. Yaiku pemberontakan peta marang penjajah Jepang kang dipimpin dening Supriyadi. Tulodo tembang kreasi liyane Blitar, nggih, wonten perahu layar, stasiun balapan, terminal Tirtonadi, caping gunung, emas, mawar biru, lingsir wengi, alun-alun nganjuk, sewu kutho, getuk, lan sak panunggale. Bu Erwin yakin ing antarane tulodo tembang kreasi ana ing ngisor iki salah sijine awakmu pasti bisa nembangake lan tau krungu anane tembang-tembang kreasi sing ana ing bebrayan. Tugasmu sing kapisan yaiku siji coba goleko tembung-tembung utawa kata ya. Tembung-tembung liyane kang kalebu basa rinengga ing teks lagu kreasi sing irah-irane Blitar ing dhuwur mau. Ana ing tugas loro iki awakmu dutus goleki teks lagu kreasi sing kok senengi saka kaset utawa CD utawa internet yaitu YouTube lan sak panunggale. Banjur pilihan salah siji teks lagu kreasi sing kok senengi. Terus salinan utawa kopinan lagu kreasi kasebut menawa sumbere kok jupuk saka internet, teks lagu bisa kok print. Utawa tulisan teks lagu kreasi kasebut yen ora mbok print berarti kudu ditulis. Banjur dikumpulke utawa kok foto terus diserahke. Sabanjure lagu teks kreasi sing wis mbok pilih mau golek ana utawa tulisen pesen morale saka teks lagu kreasi kasebut karo kasunyatan urip saben dinane. Dadi aja bingung ya ana ing tugas loro iki siji nganti 5 kuwi ana gegayutane bisa karangkum dadi sak tugas nggih digateke perintai wae. Dadi golek lagu sing mbok senengi, lagu kreasi utawa tembang kreasi sing kok senengi marang
saka sumber sing sembarang sumbere nggih, saka kaset, CD, internet, lan sak panunggale. Banjur lagu kuwi kopinen utawa kok print, yen ora di print ya ditulis tangan. Nah, sabanjure ngisore tulisen utawa golek ana pesen morale saka teks lagu kasebut karo kasunyatan urip saben dinane. Ngono nggih tugase, tugas loro. Pasinaon basa Jawa bab tembang kreasi wis kita sinaoni bareng. Muga-muga apa sing wis kita sinaoni bisa mbok mangerteni kanthi gamblang lan awakmu bisa nyanyekake tembang-tembang kreasi Jawa lan nyoba nulis utawa ngripta tembang kreasi kaya sing wis kita sinaoni mau. Tetep disinaoni kanthi dipahami yo, aja nganti dilalekake. Nganti gatuk karo pasinaon sak banjure. Muga sampean kabeh isih tetep sehat kasarasan lan tetep bisa meluni pembelajaran kanthi kanan sing kaya lumrahe. Amin, Allahumma amin. Sugeng pepanggihan malih wonten pasinaon basa Jawa candhake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.